korban selanjutnya kayak. Ora oleh iwan nak umuk. Siluman air tawar ya. Siluman air tawar. Nak blese. Anu kira asuransi ini lho. Engko piye engko? Iki banyu ngobok sane nyapon wong. Iki padha karo ngobok. Oh, ndut deker. Ini ku yo oleh iwak. Mbah engko. Ya mbah engko. Oh, ikan makan rumput. Ikan makan sayur. Jijik sing apik, Cik. Padha wae kan kene iki kok. Nah aku ke ya seneng kono kuwi ya. Neng iki yo ngobok. Yo jangkrik. Aku payung sama mancing nila, mulumut, kaya wong purek sangune. Serong nang tondo. Kon nggok anu sing gudi. Siluman air tawar. Ayam jangkrik. Oh. Info spotmu bolo. Jare Sherlock komen jare. Aja mung delok tok komen atau bolo. Wis ngono ae.